kayu besar ke pundak gini, bos. Nah, yo, pasang susuk iki cah cilik iki. Pasang susuk sempal minggu le bos. Para sesuai karo awake bos. Kayune gede tenan. Si manggul cuwili. Ya mas. Mantap. Yuh, apet mas. Wih, mantap. Mantap. Iki juru panah iki. Iki juru panah. Angkat kayu besar ke pundak gini bos. Nah, yuk, pasang susuk iki cah cilik iki. Medal piro bos? 45. Kalah kulino nek ngene iki. Nek ora biasa semplak pinggule. Pundake semplak tenan. Ini demi kamu loh dek, kayak gini dek. Orang mergo bedakmu malas kerja ini gitu dek. Ayo nih babon-babon lor. Mantap. Gier. Mantap, bos. Tenan ora sesuai tenan karo awake iki. Iki medal piro to sebenarnya iki? Tak delok dhisik piro mas medalnya mas? 44, matilah kowe. Bisa munggah tangga. Satu, dua, piyo, masya Allah, yuk, Edian, 44 bos, piye mas, mas, masuk, mantap kayu ini besar sekali bos. Mantap. Lah iya. Lah iya. Yo.
Peok, peok salah suwi. Terus-terus nih.